Anakku wedok rabi tak tanggepne Pak Anom Dwijo Kangko. Pertama kali sing tuju aku raimu no. Mosok nggih Pak Tarmin, kok jadi jenengan ora ngono lek ngendika lho. Piye? Jare Pak Tarmin gelem ngresiki Mbak Elisa. Ah. Bu Tarmin ngresiki Mbak Niken, terus Mbak Nganten ngresiki aku. Jenengan iki kayaknya sing ngesir asline. Eh? Gak enek. Kok kowe ngerti? Lah, Ah. wong omah-omah nggih ngoten. Kok iso? Nganten anyar segedene setahun, 2 tahun, 3 tahun, legine ora umum, Mas. Ah. Ning nek wis 5 tahun, 10 tahun, kuwi duwe masalah, duwe cobaan, duwe perkara. Legine rada suda mergo ketut bojo niku kaya dene klambi, nek dinggo kudu saya pantes tur bisa nutupi. Ah. Kaya Mbak Dwi Dwi Lestari. Dwi Lestari kali Mas Saiful Anwar saling melengkapi. Nek kepengin duwe anak wedok, Enek dongane. Lah nek bar selawatan, Bahasa Barat. Siap-siap jenengan kotengen, Hah? Munggah kotengen teko tengah mandek, Mas. Acara sedelok medun ngiwa. Ah. Anake lanang. Lho nek pengen anak wedok, acak apa kiwa, Mas? Teko tengah mandek. Mas Wito, Tenggarong, Jodoh Kersane. Minangka wakile panjenengane Bapak Tarmin. Bapak Tarmin, heeh, alias Bagong. Oh, ya. So Ibu Katmi matur sembah nuwun lawan dulur adoh, dulur cedhak, tangga teparo sing wis semarang sabiyantu marang hajate panjenengane Bapak Tarmin miwaha putra Mahargya Siwi. Ya, heeh. Nek ora dibantu karo tangga teparo, dulur-dulur, mula ora ana ucap sing wajib linareke kejaba mung matur nuwun. Ya. Penjare Pak Tarmin saha Bu Katmi matur nuwun awit pambiyantune sedaya ingkang bantu bau suku iku praktikal kan saka liya-liyane, utamane sing mapan ana ing pawon ibu-ibu sing masak. Lek tanpa dibantu karo ibu-ibu sing masak ana pawon, ora bakal iso lumadi dhewe penjane Pak Tarmin saha Bu Katmi ngladeni tamu sing wit awan mau tanpa ana pedhote. Oh, heeh. Nganti bengi iki ya uga kanca-kanca pelajar utawa sinoman ana ing Blodro kene. Oh, heeh. Ya ana Tlogo. Ya. Sinoman sing bantu ngladeni para tamu undangan. Kuwi tanpa dibantu kawan para sinoman sing ana ing desa Tlogo kene, tangeh penjane Pak Tarmin iso ngadeni nyaosi daharan saha unjukan tumraping para tamu. Dasare panjenengane Pak Tarmin kuwi kemasyarakatane yo becik. Ya, mula nalika duwe gawe kaya ngene iki sing bantu ya pirang-pirang, utamane para sinoman nyambut gawe tanpa ana kesele wit awan mau nganti sakyahene, nganti bengi iki ora ana mandeke sinoman kene. Heeh. Sregep-sregep, semangat-semangat nyambut gawene cepet-cepet, saking cepete lek nyambut gawe sinoman kene. Sore mau aku digawe wedang rong tak ombe wis dikukuti saking cepete. Oh, heeh, sing adem diganti sing panas maksudnya ngono lho. Oh iya, heeh. Ya ngestoke dawuh. Heeh, ya. Coba iki kudu ngedum wektu, kudu iso lho, no. Ya, amarga bintang tamune pirang-pirang. Ya, lan nyuwun pangapunten ingkang wonten live streaming. Ya. Cakala mangsa sinyale medhot-medhot ngagat mergo iki mapane ana ing gunung. Oh, ngono ah. Ya. Sinyale rada angel. Oh iya, ah, ya ora dadi baya menapa. Ya. Monggo Mas Gareng, Gareng sik. Ya, ah, Gareng sik. Ah. Diaturi jumeneng. Oh, ngono, ah, ya. Ayo kancane isih gembira. Gareng jajak Purwodadi. Ayo sing ati Kita. Ada bintang 3 pada malam hari ini. Ya. Niken Salindri adalah super power dari kota Kediri. Niken Salindri super power. Oh, suaranya banter, powernya kuat. Terus Elisa Orkarus adalah superstar dari Ngayogyakarta. Nah, Mas Gareng ini super tetra. Kaya obat mencet kalau jenenge mbok ya gak iso. Aku yo Sing penting ana supere. Ayo super liyane no to, Pak, ojo super tetra koyo. Koyo liyane diunggul-unggulke barang temu aku dijlok-jlokne. Piye carane kowe tak jlokne ben iso mumbul? Bar nek medun kaya dene wong bandulan mandut langsung bes munggah. Iya, nek tak pedhot kali lah, nek pedhot make junguk to jenengan. Lah, gumun tenan, Pak, nuwun sewu. Gumun apa? Pak ingkang kagungan dalem Pak. Pak Tarmin. Pak Tarmin ngersake Mbak Elisa. Terus mantene Putri ngersake Mbak Niken. Terus Bu Tarmin ngersake kula. Lah, jenengan rene iki lho sing karep sapa? Nek aku kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku terus takok Pak Tarmin. Takon piye? Lah, terus jenengan kok ngundang Pak aku iki kersane ngopo, Pak? Ngene lho, Mas, aku pengen ngundang Elisa karo Niken karo jenengan. Engko terus hiburannya opo? Ah, timbang gak hiburane payah-payah kete dalange luwung kok. Ngono. Oh, timbang dalange nganggur ngono to. Nggih. Apik. Apik enak di Pripun? Pripun? Tak gaji cangkemmu kowe. Rumasane sing dituju pertama kali iki nggonku. Kowe iki katutan ngono lho, ora? Pak Tarmin kuwi nalika mbiyen mirsani aku pagelaran ana ing nggene daleme Pak Marino. Iki pernah adine. Kuwi pengen, "Wah, aku sok nek duwe gawe anakku wedok rabi tak tanggepne Pak Anom Dwijo Kangko." Pertama kali sing dituju aku raimu lho. Mosok nggih Pak Tarmin, kok jadi jenengan ora ngono lek ngendika lho. Piye? Jare Pak Tarmin belum bersih Mbak Elisa. Bu Tarmin ngersih Mbak Niken, terus Mbak Nganten ngersih aku. Jenengan iki kayaknya sing ngesir asine. Eh? Gak enek. Kok kowe ngerti? Lah, aku iki kali Pak Tarmin ora gur bocor di seluwung lah ketoke dalange lho lumayan ngono. Oh, lumayan. Eh, mesti lumayan nek denyang ngono lho, Pak. Oh. Niki ora ujube mantenan, Mantenan. nikahan. Iya. Eh, nek ilmu sing tak tampa soal pernikahan itu adalah hal yang sangat rahasia. Rahasia kuwi. Rahasia mergo jodoh pati rezeki namung gumantung kersaning Gusti. Contohnya kayak begini iki. Mbak Manten daleme Kayak Mbak Manten karo Mbak Manten yang Mas Manten. Mbak Manten Bludru. Karanganyar, Mas Manten dalemipun Tegal. Tegal. Niki nek gak karena rahasiane Tuhan, rahasiane Allah, ora mungkin iso kelakon. Iya. Wong urip kuwi mung iso ngrencana. Ning kabeh kodrat gumantung Allah Taala. Leres mboten? Jenengan dek cilik apa duwe cita-cita besok untuk bojo Mas Saiful Anwar? Ora to. Kabeh mung rahasiane Allah. Ah, bener. Ora ngerti, Pak, sapa ngerti aku wong Purwodadi, Mbak Elisa wong Jogja, gandeng rahasiane Allah, besok jodoh gak ono ngerti. Lho, jenenge Mbak Elisa. Lho. Iya, oh iya bener. Lho, Mbak ini kan yang Kediri. Kediri. Aku dadi nek jodoh sapa ngerti? Rahasiane Allah. Yo ora, Mbak kan? Kok ora ya? Dapur kuwi gemagus. Lho, ora kok gemagus, nyatane kok lho teng ndi mau ning nggon tenan. Nek manten lanang karo manten wedok iki cocok, sing lanang yo gantenge kaya ngono, sing putu yo ayune kaya ngono. Lah, nek Niken Salindri, Elisa ayune kaya ngono, pedhok karo kowe, he? Ora tangga teparomu ki wekasane do penasaran. Lek malam pertama modele piye? Dapurmu kaya tikus anyang-anyangan ngono mbok ayu. Ning kan spesial. Spesiale apa? Mas nganten ganteng, Mbak nganten cantik. Biasa wong nyawa ora wong ganteng kok wong ayu lumrah. Lumrah. Lah, ning Mbak Niken cantik, Mbak Elisa cantik kok bojo aku. Wong gegero jagat no. Lho, mulai hal-hal sing seperti ini lho, Pak. Karep lho. Setuju ya, ya? Ini lho, Mas Dewi, lu kok jadi Lho, harus bisa mensyukuri nikmat. Kadangkala kita bisa merencanakan dengan siapa, tapi takdir berkata kita harus dengan siapa. Mula disyukurono. Muga-muga gathuk selawase jodoh kaken-kaken ninen-ninen donya teko ning akhirat dadi langgeng selawase pindhane mimilan mintuna. Aja pegatan, aja pisahan, siji nggo selawase gek ndang meteng. Wah iya. Dungane singkat padat ngene. Singkat padat. Ah, iya. Alhamdulillah, muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ning nuwun sewu, Mas. Ah, nek tak condro, Mas. Manten lanang karo manten wedok iki nek kaya widodari ya Kama Jaya, Kama Ratih. Kama Jaya, Kama Ratih. Nah, nek kowe pamane karo Elisa. Aku karo Elisa. Nek Elisa Kama Ratih, kowe Komodo. Dadi malah larang regane. Regane apa? Ning nuwun sewu, Mas manten, Mbak manten. Wong omah-omah pernikahan itu kaya dene wong ngemut permen karet. Kok iso? Permen karet kae sepisan dimut krasa legi. Engko nek wis rodok pirang menit krasa karek rodok legi, nek wis meh 5 menit 10 menit kuwi. Karek-karete gak enek legine. Wong omah-omah nggih ngoten. Oh, iso? Ayo. Manten anyar segedene setahun, 2 tahun, 3 tahun, legine ora umum, Mas. Ning nek wis 5 tahun, 10 tahun, kuwi duwe masalah, duwe cobaan, duwe perkara. Legine rada suda mergo ketutupan karo perkara. Ning nek wis nganti 10, 20, 30 tahun, wis gak enek legine blas, Mas. Karet-karet dimut-mut ya karet-karet tok lho kowe. Lahir batin aku sing cerita ya mbahku ngene iki mau. Nek karete kan tetep karek. Lah mula kuwi arep wis ora lagi aja dilepeh. Wong kena nggo gayel-gayel. Oh iya. Ini muga-muga langgeng selawase. Amin. Aja kok perkara legine, nek wong omah-omah kuwi ora iso luput saka sing jenenge masalah. Sak propirane wong loro kudu bisa nyawijekke tekad nggo ngrembuki perkara ben ora dadi perkara. Ora Ya, bener. Ini jenengan gak kali gak paham. Ora paham. Kandhani. Bojomu ayu sakniki. Ketemu pisan karo Mas Saiful Anwar, Mbak Dwi. Ketemu pisan paling bobot 37, 38 nggih, Mbak. Ning nuwun sewu, Mas, 10 tahun nek wis manak pindho. Umpama bobot 80 kowe aja kaget. Sebabe? Lho, omah-omah nek wis manak pindho ping 3 mesti bobote mundhak. Jenengan padha Mbak Dwi, Bu Dwi. Bobot pinten? Paling 42 nggih. Oh, ben yo saya Elisa. Lah kandhani gene saiki lho, lho lho. Dijek pantes to kan. Pantes, Pak, pantes. Iya, Mas. Ini kan tetep dadi rasa tresno, aja nganti nyuda rasa. Iya, bener. Lho ngono kandhani aku niki elek-elek anak kanca gak kamu lho jenengan. Iya. Kandhani ya. Kudu bisa saling melengkapi mergo wong bojo niku kaya dene klambi, nek dienggo kudu saya pantes tur bisa nutupi. Kaya Mbak Dwi Dwi Lestari. Dwi Lestari kali Mas Saiful Anwar saling melengkapi dan saling menutupi satu sama lain. Ngono lho, Bang. Nah, aku nek mau ngandani perkara anak, nek kuwi ngandani manten perkara apa? Lah ini iki mau, jenengan ora ngrekake nek iso malam Jumat mergo ganjarane 1000. Nek Senin karo Kamis ganjarane 500. 500. Ning nek liyane kuwi ganjarane ming 100. 100. Kula mau ngelekke, Mas, aja gur golek ganjarane, ning kudu eling dongane. Lho, wong Iki. Lah, Iki urung aku. Nek perkara donga aku urung. Alah jenengane gak paham, Mas. Dongane sing sing rada singkat. Biasane nganten saiki kepengin ndang beras-beras sing singkat ae, Mas, minimal nganggo sholawat. Iya. Lagi wis siap kabeh gawe, wis siap kabeh wis latih ngono kae. Disolawati, Mas. Sallallahu ala Muhammad, pelek nyemek bathuke Mbak Dwi. Sallallahu alaihi wasallam, pelek ndemek dodo. Sallallahu ala Muhammad, pelek ndemek weteng. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam. Sik, sik. Ndak bareng weteng ku lho kok suwi men. Apa nih sing suwe? Sallallahu ala Muhammad, plek ndemek dodo. Sallallahu alaihi wasallam, plek demek dodo. Sallallahu ala Muhammad, plek demek weteng. Sallallahu alaihi wasallam, plek. Ora apa kok wis ngeplek. Perkara plek ayo Mas nganten to, sing nganteni kono kok sing ngeplek kene iki perkarane temu pira? Aku salah pengen ngeplek. Yo ben diurusi kono. Arep diplek ora plek terserah. Oh iya. Wis mau dongane. Iya. Nek kepengin duwe anak wedok. Enek dongane. Lah nek bar selawatan, Bar selawatan. Siap-siap jenengan ko tengen, munggah ko tengen teko tengah mandek, Mas. Acara sedelok medun nyiwa. Anake lanang. Lho nek pengen anak wedok, acak apa kiwa, Mas? Teko tengah mandek acara sedelok medun ko kanan. Anake wedok. Ning nek pengen gak dadi, Gak dadi. Munggah ko tengen bablas ngiwa, munggah ko kiwa bablas nengen, aja mandek. Gak dadi. Lambe. Ora usah warai wis pinter-pinter. Lah iya, lah iya. Mau yo. Ya alhamdulillah. Estu Pak kula gumun tenan. Kayak kula jelek ya Allah kahanan iso kaya ngene tertata rapi. Ini kene ra sengkut gumregotipun panjenenganipun Pak Tarno ya tangeh kelakon. Bener. Kyai kok sembodo, Masya Allah. Ya salut matur nuwun Pak Tarmin berkah barokah sedayanipun. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Anggap dalang aku, ya toh. Nggih. Ana wong Niken Salindri, ana Mbak Elisa, ana kowe. Allah. Terus wekasane iki sound system yo Aeromax. Aeromax napa? Aeromax itu sound system nomor 1 di kabupaten sini. Masya Allah. Luar biasa. Jos jos jos. Pokoknya dipol-polke mau ngendikane Pak. Apa Pandiyawara ora dipol-polke, wis pol-pole wong nanggap wayang bengi iki paling mewah yo daleme Pak Tarmin bengi iki. Luar biasa, Sonic Aeromax. Heeh, iya. Kondang sekabupaten Karanganyar. Karanganyar disembung karo Dwijo Laras Indonesia niki sound kondang 7 RT, Bapak Ibu, Masya Allah. Oh, sithik men Ya itu kecamatan gitu, kecamatan. Rumah saya kok yo meri gini. Kembang ya? Kembang, oke. Belok barang, belok barang. Oke, boleh. Belok barang. Nah. Go manten sik, di manten sik pertama kali. Oh, ngoten. Heeh, ya. Arep bang apa we? Gegaran ning wong akrami ya kena. Oke. Heeh. Ya. Bisa ora? Ya. Ya ora iso ben kancane Mbak Lisa. Lah, jodohku iku. Ayo Lisa, ya ayo Kak Lisa sih. Engko bari ayo, ayo Lisa. Ah, iki Lisa. Iya isih legan, isih rung duwe bojo. Lah kan dadi direncana karo Allah kok. Rencana piye? Jogja kuwi dadi paling pirang jam.